Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, assalatu wassalamu ala abdihi wa mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Wonten ngarsa para pepunden wonten ing dusun Kaliduka, Desa Gesing Genting, Desa Genting, Kecamatan Bambu, inggih Simbah Sutopati Raka Rayi ingkang tansah nundi-nundi. Para sesepuh pini sepuh ajeng kasepuhan ingkang tansah kita sunduk palilahipun. Para alim, para ulama ingkang dalu tansah sumandhing pustaka suci ilahi. Ingkang dados nggih panema ingkang kita tansah tadimi. Ingkang asta pangembating praja Satria Nurgala inggih Bapak Lurah Desa Genting saha prakatipun ingkang tuhu kinurmatan. Para warga Kaliduka sedaya para panitia ingkang tansah kawula mulyakaken boten kasuping dumateng pamiyarsa budaya ingkang caketing ing manah. Sadereng puji monggo kita tansah ngunjukaken raos puji dalah syukur wonten ngarsa Gusti ingkang hanyumbun-nyumbun kesanjung inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring panjenengan kula hidayah inayah kebegas waras santun ing sabikala. Sholatu wa salamu tatah kajiwa kasalira dumateng jalma ingkang liwih inggih Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita tansah kita antu sahabatipun ugi kita suwun pitulungan wiwit jaman sesarengan menika dumugi jaman sesarengan. Dewi pamiyarsa kita tansah mulyakaken adeg Jumantaka minangka sulih halira saking sedaya kadang warok wahyu rukun sindara muda ingkang mijil saking Patemon Trimaya Kecamatan Kadirjo Kabupaten Temanggung. Ngaturaken agunging panyuwun dumateng sedaya para warga sedaya para panitia ingkang sampun kersa nimbali kala sak kanca kapurih paring panglibur arupi tari warok. Lan ugi kawula ngaturaken agunging panyuwun ingkang sampun dipun paringi papan palenggahan ingkang nyaman ingkang aman, paring pasugatan ingkang kathah ingkang eca lan sekeca mugia dados amal ingkang ibadah, amal ingkang sae. Sasampunipun wiwit semangke kalau sak kanca kula paring pasugatan arupi tari warok kirang sae, kirang pas anggenipun nari, kirang kompak estu nyun agunging samudra pangasami. Amargi dumugi dalu punika kalau sak kanca tansih saweg sinau tansih tahap belajar. Semanten lan semanten yen ingkang saged kula aturaken sugeng dalu sugeng amrih sami dumugi paring puranipun sumangke suwun matur suwun.
sami pamiarsa pamirsani para wayu rukun singkara putra tansah tresna menawi sampun pamirsani katon sikrane sami jajogetan sami pamiarsa pamirsani para wayu rukun singkara putra tansah tresna menawi sampun pamirsani katon sikrane sami jajogetan. Lamun amat tuti lawan agung ajmal pasepan ingsun lahir batin wis kampung ingsun warok mas kita amulat jagat kumulo lawan agul ajeng pasepan ingsun lahir batin wis kambuh ing jiwa ingsun warok wahyu rukun Sidara Muda ingkang midil saking patemon dimloya ngajerja waskita amra jagat gumulung pono awas jagat gumelar Gusti
sampurna jiwa lan raga Warna awas andula jagat gumelar Gusti wis sampurna jiwa lan raga kukuh intine Panaraga Babatana Pangeran Kuntilasana Babatana Pangeran Kuntilasana Pangerane paring sandang paring pangan kawulane Babatana Pangeran Kuntilasana Pangerane paring sandang paring pangan kawulane Pangerane paring sandang paring pangan kawulane Babatana Pangeran Kuntilasana Pangerane paring sandang paring pangan kawulane Babatana Pangeran Kuntilasana Pangerane paring sandang paring pangan kawulane
wiji karso tunggal tekad hanya wiji janjut gumrakut tumandang bareng lumantang rawe rawe rantas malang malang potong rawe rawe rantas malang malang potong sampe kasiyoga janjot gumraga tumandang gumraga kanggo nusa Kandang Karyojo ngambara ing awang-awang hangla
mangut papasan tanpa tapi narapas meka mendo mi perngitari jaka ngulam doro nglampara ngunggai kuno ketungkul ngumbar kakasan sak temaki nomo ngimpi Yo, yo, yo. Wah, kungkung tengara budaling wadya menangker gumuru campur wur jarane kena bukti lampan dong kan dipancopo sur tambur komperi suling lan salomben umyo pawurahan dan diobedaan kosong Right.
Yen tawang ana lintang cahayu aku ngenteni marang mega ingang kosong sentakon war taning reki janji kuile semadotras ing tias ingsun nimas ingsun merasa poho sinaksenan bumi langit tangis ing tias ngenteni padang rembulan semongko kagem midodari kula aturi jengkar saking papan lan mungguh wonten ing saksana lajang semongko.
iya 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 wah iya wah Aya, wah iya wah oi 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 ya, oi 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 ya, wah ya, ya ya, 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 wah wah oh ya, wah oh ya, wah oh ya, wah ya oh ah oh ya, oh ah oh ya, oh ah oh ya. oh ah ya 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 wah selele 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 Grijing wong kaping prajurit kutha wis sangkemprang lumayu nuju kalangan cara cambukan dite surya ing tariksa pecut samandiman abaranata denawa Bapak Dono
Pangeran Kuntilasono Pangerane paring sandang paring pangan kawulan jarum wong maneh sembarang jarum wong maneh sembarang jarum tapi jarum wong maneh kalenda Ritane wayang Ramayana Kura Alangka diraja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman si kethek putih sowan taman Sinta dicampure konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi gedhe
patok patok ela elo sira menyang Solo leh oleh payung putra mak jenit lolo lomba wong mati ora obah yen obah bodeni bocah yen urip golek duwe Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad Bismillah Isolatan daimatan Bidal wabi mulkilahi Solatan daimatan Bidal wabi mulkilahi Patok ela elo sira menyang Solo oleh payung putra mak jentit lolo lomba wong mati ora obah yen obah bodeni bocah yen urip golek duwe kepareng matur malih kagem sedaya para pamiyarsa semeton semanten saged kawula aturaken ingkang saged kawula